Melebet ing mangsa ketiga kathah lahan pesabinanipun Kadang tani ing Kabupaten Gunung Kidul boten saged produksi maksimal amargi kapangoribowa saya Sudanipun toyo irigasi. Kadang tani langkung milih nanem taneman ingkang saged dipuntanem ing lahan ingkang garing Lahan olah Tetanen ing Kabupaten Gunung Kidul Siring Kidul kumantung sangat kalian pasudian toyo irigasi. Pramila mboten maipun menawi mlebet ing mangsa ketiga kados sak menika, mboten kathah lahan pesabinanipun kadang tani ingkang sakit dipun garapkan di maksimal kados ing laladan kapanewon Panggang menika. Maneka werni dipun tindakaken para kadang tani ing laladan menika supados tetap sakit panen sinaosa ing mangsa ketiga. Kadang tani langkung milih nanem tanaman ingkang langkung cocok dipun tanam ing lahan ingkang garing lan boten betaken toya ingkang kathah. kados nanam kacang-kacangan ing antawisipun kacang, kacang tunggak bayung kacang kecibir kacang ijo lan kacang koro mitra kadang tani kanthi nanem maneka warna taneman ingkang sipatipun merambat megateng dipun pitados mboten betaken kathah toya kangge nyirami taneman jinis taneman merambat megateng saged inggo enggo 3 wulan mangajeng Apa mas nggih tanane men amung nggih niku telo niku mun niki diapeki niki napa mawon niki kacang ijo kareh kacang napa niki cang kacang tunggak nek cara terus hasilnya badhe disatin apa pripun niki nggih nggih anggenipun mboten kepapa nggih mboten sate nek kepapa nggih pindah menyang kutu sekolah ngoten nggih disade Kajawi nanem kacang-kacangan, kadang tani ing panggang Gunung Kidul menika ugi nembe nindakaken panen lombok, sisa so panen ing mangsa tanem kapengker, sinauso gunggungipun langkung sekedhik. Mekaten setiap budi asung pelaporan saking Gunung Kidul.